request dari Mas Sinoman dan juga kembali sini minta request kopi. Srengenge sore iki atiku isih rasa sumpah nanging sempat pikir kesiramu sing tak tresnani ning pungkasan rembulan wengi iki atiku isih milih berjuang bertahan korban hati perasaan kanggo sliramu ojo iki dadi seksi pedhi atiku kowe kabeh ati sing tak jogo dadi gelo pola bali kowe sing salah nanging aku sing mbok salahke emas perlu dingerteni teteke atiku
tetep tetek atine. Dek Rusya. Terima kasih. Terima kasih.